Umpama kita nyekseni wong iku didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena khitab ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi nes, didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman, yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ono wali tertentu sing mau didusi itu ya itu hak beliau, masyhur ya, Ahmad Al Badawi. Dia ini wali isin nak didusi salam no, dadi isin dan. Wah, akhirnya masyhur, wis didusi tangi adus dhewe. Isin loh, misalnya wali terus, nah itu hak beliau, Pak. Nah, jadi ulama fatwa wajib itu tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya, tapi nak buka ukuran kan repot. Wong sing iso ngono sak rohku dalam sejarah mung siji loro. Dan nyuwun sewu, Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno ala millati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus, "Parani bae, saiki lagi tawaf." Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu ala millati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya, saya ulang lagi, semuanya itu bagus. Nak faktane makhtunan maqthu'as surah saat terusnya biyadil qudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotanahu jadduhu juga bagus. Karena kalau khotanahu jadduhu berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin dong Kanjeng Nabi urung jadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan nggak mungkin wong Quran rong turun, wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min atsari millati Ibrahim. Jadi jelas ya, ben sampean roh ben padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak masalah. Di kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Nah, kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Sehingga kapundhutnya Nabi normal. Meskipun sering perang, kapundhutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kapundhut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah, normal. Ya. Dari segi itu bagus kapundhut normal karena Nabi maksuman minal a'da'i wa wallahu ya'simuka minan nas. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh, berpendapat enggak boleh Nabi itu kapundhut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Sehingga masyhur ketika Khaybar, Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat didilat, terus Nabi didawuhi kalian niku dzira'u syatin wau, "Ya Rasulullah, la ta'kulni fa inni masmumah." Jenengan ampun dahar kula, kula niki masmumah. Jadi daging sing didahar itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Nah, langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaybar tuakiluni fal ana awanun inqitha'i akhbari. Apa yang saya makan ketika Khaybar, ya apa yang saya makan ketika Khaybar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kapundhut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu gak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kapundhut normal yang fadhailun Nabi, sing darani Nabi masmum yo fadilahe Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu gak masalah. Napa? Jadi sing darani Nabi kapundhut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Dimana kita tahu mati syahid adalah kapundhut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun tuh gak ngefek. Ya bagus saja, bukti والله يعصمك من الناس. Wong nyatane liyane langsung kapundhut ning nggon, Nabi tidak kapundhut sampai berbulan-bulan. Itu pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya semua itu enggak masalah. Maksum ya درجة من الفضائل. Kapundhut syahadah juga rutbah terbaik عند الله. Karena rutbah terbaik adalah الموت بالشهادة. Ya, itu enggak masalah. Paham ya? Mulane dari Abdullah bin Mas'ud, "Demi Allah, saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kapundhut dibunuh itu saya lebih percaya diri." Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kapundhut terbaik, yaitu رتبة الشهادة. Paham ya? Terus, tapi misalnya kita darani ora, itu ora bener. Buktinya liane mati, Nabi gak kapundhut ketika darah apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan والله يعصمك من الناس. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sing penting kabeh iku sangka ilmu ya, kabeh iku sangka ilmu. Ya kayak Nabi lah, Nabi ku kelaparan yo apik, mergo batiri umat sing kelaparan. Nabi mapan yo apik, wong mapane wong soleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati yo dosa gede. Wong jelas ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا. Jelas ووجدك عائلا فأغنى, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan عائلا fakir, فأغنى kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakir itu. Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fathu Mekah. Nah, kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas عائلا فأغنى. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong soleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham gitu? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru, jelas apa? ووجدك عائلا فأغنى, dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan. فأغنى kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, zaman sugih ya jadi teladan. Setengah sugih, setengah melarat ya jadi teladan. Paham gitu? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh بالعلم, napa? بالعلم. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, "Wah, aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bakar lu." Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib, sembrono. Nah, jaduk-jaduk kan seneng sing seru, ha? Seru. Ya ora oleh ngono ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Pun kula terusno. وظهر lan pertelo عند ولادته ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo خوارق pira-pira keanehan. Mulane diarani أمر خارق للعادات, خارق jamae napa? خوارق napa? Pakai sighat muntahal jumuk napa? خوارق. Mulane ra usah tanwin, apa خوارق pira-pira keanehan. وغرابيب lan yo tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. غيبية kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nak bahasa Indonesia itu ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nak aneh itu cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nak ajaib itu bahasa Indonesia itu ribet. Wong cerdas kayak Habibie yo jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Jadi bahasa Indonesia itu ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia ya luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus ini sekolahan luar biasa. Kan agak no sebenarnya. Ya sebenarnya kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nak setuju engko bersama lah kan. Apa? Sekolahan apa? Luar biasa. Wong mlebu sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai wae. Ya ana setuju tak gawe besok. Wah, Sawal kan. Kayak wong karek nulis ya, wah. Karek nulis. Ya, saya Indonesia jeneng ngono ribet. Jadi wong wae Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Engko sekolahan berkebutuhan khusus ya. Sekolahan luar biasa. إرهاصا krana dasari. إرهاص maknanya dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenis إرهاص napa? إرهاص. إرهاصا krana dasari لنبوته maring kenabiane Kanjeng Nabi وإعلاما lan ngekeki ngerti. Bi annahu lan sak temne Kanjeng Nabi mukhtarullah iku wong sing dipilih Allah Taala wa mujtaba lan pilihane Allah. Fazidat moko den tambah apa as-sama'u langit hifdzan apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir, langit pasukan penjaganya ditambah. Wa rudda lan den tolak anha saking sama apa al maradatu pira-pira jin sing tukang nyuri Loh Mahfud. Maradal jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaro napa sebagian jamak apa kafirin kafaro, fajirin fajaro, berarti maridin maroda, kados ulaika humul kafaratul fajaro. Jadi di antara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun napa? Fa'alatun, kafirin kafaro, fajirin fajaro, berarti maridin maroda. Wa rudda lan den tolak anha sanging sama apa al marodatu setan-setan sing kang nyolong napa informasi Loh Mahfud, wa dzawun nufus lan pira-pira nafsu asyaitoniyah kang basa setan. Kados cerita kula wingi, sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A, mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warujimat warojamat lan balang, warojamat lan balang nggih, warojamat nggih. Warojamat lan balang apa an-nujumu pira-pira lintang an-nayyiratu kang padang balang kulla rojimin ing saben-saben setan sing dilaknati fi hali marqahu ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojim setan. Kenal kok setan? Rojim. Nah, itu ketika rojim munggah, itu diantem apa? Setan. Nah, dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok jadi gerduwo. Mulane gerduwo iku nak medeni kangkang iku ilange suwi mergo wis error apa? Jadi jare kiai-kiai iku gerduwo iku set apa? Jin atau setan sing wis kena apa? Antemane lintang terus rada error, teke iku rada error. Lha buktine manggone ning pring, wong ora pring akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas, dadi error. Milah kok pring, ana rine. Terus wis dadap ya akeh kok rine. Nah, nak setan sing rong kena setan, rong kena apa? Iku milih ning hotel, ijek milih. Neng rumah berbintang. Tapi nak sing gerduwo malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajar ya. Mergo wis error, uteke itu to. Error. Mana nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ane kalau susah, bareng di pring akeh sing manggon parak pring wari. Ya, dadi gerduwo iku jare sebagian ulama kok iku jin atau setan sing wis diantem apa? Lintang, terus apa? Error, apa? Error. Iku ora ono obate, terus error. Akhirnya golek nggone kok keliru, apa? Wong hotel akeh kok milih apa? Pring. Wa tadallat lan dadi marek ilaihi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al anjumu pira-pira lintang az-zuhriyatu kang bangsa padang. Ketika Nabi lahir, bintang-bintang itu mendekati ke bumi. Mergo mentarhib, ikut mentarhib menyambut lahir Kanjeng Nabi ku wa tadallat ilaihi apa al anjumuz zuhriyah, apa wa tadallat ilaihi al anjumuz zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Mergo kepen dekat dengan Kanjeng Nabi. Wastanarat lan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami, apa tanah lekukane haram. Wihad itu tanah apa, tanah sing cekung napa, tanah sing cekung bahasa Arab napa wihad. Jadi sangka kata wahdah jamake napa wihad. Wa rubahu lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa kharaja lan metu ma'ahu sertane Nabi apa nurun apa cahaya. Wa kharaja lan metu ma'ahu sertane Nabi apa nurun cahaya. Adho'at kang dadi padang lahu krana are nur apa qusurus Syami pira-pira gedunge kota Syam al Qaisariyah kang bangsa Kaisar. Faro'a mongko ningali ha ing qusurus Syam sapa man wong. Sing man mang bi bitohi Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu utawi omahe wong wa makhnahu lan nggon manggone wong. Maknae nggon semuge wong, maknane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah itu perjalanan pesawat wae 1 jam. Lha iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padangnya. Iku jenenge apa? Faro'aha man bi bitohi Makkata daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota napa? Syam. Saking padangi sinar sing dilahirno Al Anjumuz Zuhriyah. Paham ya? Terus walhasil pas itu ada cahaya yang nggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini jenis apa? فرآها من ببطاح مكة داره ومغناه. وانصدع lan dadi hancur opo الإيوان opo iwan gedung بالمدائن الكسروانية. Jadi nama-nama bangunan. الذي kang رفع kang ngangkat sapa Anusarwana Anusarwan سمكه ing bangunan iwan وسواه lan direkno sapa Anusarwan ه ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados wingi kula matur, di antara kelebihan Kanjeng Nabi sepundi? Tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kemana sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Iku jenenge apa? مولد كان في طالع الكفر وبال عليهم ووباء. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran, baik yang fisik kayak para berhala, paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. وسقط lan dadi ceblok apa 14 14 من شرفاته العلوية sangka kehormatan-kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur. Yang jumlahnya 14. وكسر lan dadi pecah apa ملك Kisra kerajaan Kisra لهول ما krana dahsate perkara. أصاب kang mekenani apa ما ه ing mulka Kisra وأرى lan anyar teka apa ما ه ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Nah, ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane مولد كان في طالع الكفر وبال عليهم ووباء. Jadi tapi walikane مولد كان للدين سرور عليهم وازدهاء. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah, tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini jenenge apa? وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وأرى. وخمدت lan dadi mati apa النيران pira-pira geni المعبودة kang den sembah بالممالك الفارسية ana ing kerajaan Persia. لطلوع بدره krana muncule purnamane Nabi المنير kang banget padangi وإشراق محياه lan padange praupane Kanjeng Nabi. Jadi ning Persia, Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, nggak pernah mati. Api abadi nggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Ya iku mati ini iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya وخمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية. Api-api yang disembah di Persia, cara saiki Iran, semuanya itu mati mergo لطلوع بدره المنير وإشراق محياه. وغاضت lan dadi napa ilang itu. غاضت itu ilang utawa musnah. Pokoknya ngaji niki ngaji makna nggih. Nek ora kena di maknani wis pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi وآن للزمان أن ينجلي عنه. Wis maknane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Nambah maknani detail yo ribet. Ngasih maknane ngene, وآن lan wis manjing. للزمان kedue zaman apa أن ينجلي yen to muncul عنه saking zaman apa صداه ngelake zaman. Asih mana? Ruwet kan? Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering kerontang, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabe وآن أن ينجلي apa وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه. Nah, di mana nih ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet temen. Ya kaya ning kene iki api mati di Persia kan bingung lah mati kena opo kan. Pokoknya ngono carane nerangno, pokoke anut aku wae sampean. Potongan-potongan ra iso mikir anut wis ora usah mikir ya. Pokoknya Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Nah, sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubuh, api sing disembah ya mati, paham? Pokoknya ngono, paham? Rasa diterang ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono kuwi wae api mati, tapi nek api jenentek to. Malah ribet ngono. Ora ngono, iki api abadi tuh, api apa? Api abadi, mulane disembah mergo api abadi, ora butuh LPG, bosok ora paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Wah, angel temen nerangno iki. Aduh, ribet nerangno iki ribet. Nopo ribet tuh kan nerangno. Ngene pokoke bebo paham ya ribet. Wa ghadat lan dadi sat ya entek usat apa bukhairatu sawah, segara kecile sawah. Ya, segara kecil cara saiki apa? Kados bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Spano, ning gone ya danau utawa apa, soke bangsa ngono niku lah, danau utawa apa, wis pokoke bahr iku segara, nak bukhairah iku segara kecil, kira-kira aliran kecil utawa napa danau. Wa kanat baina Hamadana antarane kota Hamadan, wa Qum lan antarane Khum, minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Khum iku kota suci, napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama, napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khum iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khum. Tapi Said Barzanji ngendikan minal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Jadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia wis di peradaban. Mulane Salman Al Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Ya, paham ya? Jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu dia penyakit dhisik-dhisik iku Majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno wong pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah. Kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rodok napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku aja. Cara Said Barzanji iku aja. Mulane Arab Irak jenenge Arab Muwallad, napa? Arab Muwallad mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar, terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab. Saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darani Irak, Iran, nek darani Irak iku Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ono, mulane nek Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat sugeng yang muni hunalika az-zalazil, muanane prahara. Mulane ketika Sayyid Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, rungokno ya napa? Nah, delok aja bin Ali, Husain di ibu Fatimah, rungokno ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Rungokno ya, Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah, Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan, di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah iku ketika Sayyid Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan saya Abdullah bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas bi, "Yabni al Kufah la tafihi, anakku, Kufah itu ora tau jujur. Kufah itu gone zalazil." Said Husain ngendikan hadza karobun wa balaun. Karobun susah, balaun apa bencana. Walhasil terus ada berapa jelas ini negara Islam yo ora, kafir yo ora, Islam garis keras yo ora, lunak yo ora, pokoknya.